yang siapa ku? Mimi Haji Carini sing duwe nok sinje. Sing duwe duo Sri Kandi. Iya, terus kanggo Kang Lebe Gaul, Bunda kanggo Lebe Gaul. Kang Lebe Gaul. Kanggo Ayah Dede. Ayah Dede nok, Bunda Dede nok. Kanggo Bunda Mila sing duwe kawasan Bolang. Waktuane Yasmi sing duwe Abu Dhabi. Kangge Bapak Haji Dharma bareng Bapak Haji Yayak. Kemantan majikan sing muara Ciasem jaluk lagu Kang Kaji Gaul. Mas Wawan sing duwe beras putih. Nah ngapa kula bisa jatuh hati karo sampean sing wis duwe rabi. Bundane Radi, apa karena ganteng bagus rupa gede kasih sayangi. Nok Nita Mamai Alvina Nini Alvina. Nok Anis Indue Taiwan. Mana jangan beli di kawin asal sarate ulane dijamin. Tapi nyen bisa padu kawinan kiai tekane lebih wong tua melu nyakseni. Bunda Ewulan sing anak ning Taiwan. Nokia Amora, Nok Nana Angel anaknya Mayu. Mama Haji Dharma, Mama Haji Yaya. Nok Nita wong muara Ciasem. Nok Aam kanggo Nok Dewi wong jenguk. Bunda Netasha sing duwe Singapur. Ayang Dede sing paling sayang. Seminggu sepisan kula nunggu giliran nyen rindu ketemu lir kaya karo sampe si wis duwe rebi. Nok Ani, apa karena ganteng bagus rupane. Nok Tuane Yasmi, apa karena gede kasih sayang. Nok lah bisa jatuh hati. Sepisan maning kanggo Bapak Haji Ato, kanggo Kang Lebe Gaul, Ibu Haja Cici, Bunda Nedenok, Ayah Nedenok, Bunda Mila sing duwe kawasan bola, Bunda Wulan sing ana ning Taiwan sing paling ala, Bunda Neradit sing duwe pipi kepot, Bunda Rapli Randa Beijing sing paling sayang, Mimi Nedinda Rapli sing duwe Beijing, Nok Nana Angel anaknya Mayigi. Oh.
Bundai bulan sing duwe lagu Sunati bos Korea. Bos Korea pasti abot ning rapi. Bos Korea Pliteka bos Korea karo anak tua. Aya Shinji du bos Korea paling sayang. Du bos Korea paling emang. Du bos Korea paling sayang. Du mana tahan. Du bos Korea kula bos Korea bisa jatuh hati. Bos Korea karo bos Korea sing wis duwe rabi. Apa karena ganteng bagus rupa. Masyaallah.